Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi washabbi ajma'in. Amma ba'd. Al-Fatiha bi niyatil futuh wal nuruh wal rusuh wa salahil jasad wal ruh wa bi niyatil qabul wa tamam kulli su'lin wa ma'mun. وصلاح الشأن الظاهر وبادنا جالبة لكل خير دافعة لكل شر لنا ولوالدين ولإخوان ولأصحابنا ولمشيخنا وبنية أن الله يفتح علينا فتوح العارفين وبنية أن الله ينور قلوبنا وقالبنا مع الهدى والتقى والعفة في الغنى والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق سيد ولد عدنان ولكل نية صالحة وعلى ما نوى به علماؤنا وأصحابنا ومشايخنا أن الله يدخل نيتنا في نيتهم وأعمالنا في أعمالهم وقراءتنا في قراءتهم وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر أسرار الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة خاصة إلى حضرة الوالد في العلم أبويا السيد محمد علي الملك الحسن نفعنا الله بعلومه وبركاته وأنواره وأسراره شيء لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني قد استودعتك ما علمتنيه فاردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسيني يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدار آمين يا رب العالمين. تكي التواصل بأثر الأنبياء أسابقين أيضا التواصل التواصل بأثره صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدار آمين يا رب العالمين. التوسل أتاوي إكي كباب نرانو توسل بآثاره كلاوان بيرو بيرو آثاري كانجن نبي صلى الله عليه وسلم بيرو بيرو بكاس. Sabata was tetap apa anna sahabata saat temennya biro-biro sahabat iku kanu ono sopa sahabah ono iku yata berrokuna podong ala berkah sopa sahabat biasarihi kelawan biro-biro labete kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahadat tabarruku utawi ikilah tabarruk ngala berkah laisa iku orano iku lahu kedua hadat tabarruk apa illa maknan kejobo makna wahidun kang siji ala eleng-eleng wahwawte maknan wahidun iku at tawassulu tawassul bi asarihi kelawan piro-piro labete kanjeng Nabi gawe tawassul ilallahi maring Gusti Allah ta'ala ta'ala halimahu luhur sinten Allah. Krono apa li annat tawassula krono satemne kang aran tawassul iku ya qautumi bo apa tawassul ala wujuhin ing atase pira-pira arah kasiratin kang akeh la ala wajhin wahidin ora kok ing atase dalan wahidin kang siji fakat. Terus tawassul niku jenis-jenise kuwatah niki tawassul bi azharin nabi.
Fahadha amirul mu'minina Umar bin al-Khattab. Mongko utawi iki amirul mu'minin rupanya Umar bin al-Khattab, ya Umar bin Khattab. Iku yahrusu ngungseng, sangat berkeinginan. Niku yahrusu, nah arada yuridu, niku ingin biasa. Tapi nak ya hariso yahrusu, niku keinginan yang sangat kuat. Kullal harsi kelawan sekabiani ngungseng, sungguh-sungguh sangat berkeinginan. Ala ayyut fana ing yetodi sareake sinten Umar bin Khattab biqurbi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dalem pareke makome Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hina hadaratuhu nalikane marek-marki hu ing Sayyidina Umar bin Khattab apa al-wafatu kematian. Ketika beliau sudah merasa mendekati ajalnya, niki beliau sangat berkeinginan untuk bisa dimakamkan dekat Rasulullah. Mulane niki dalil bahwasanya makam bijiwari salihin itu barokahnya luar biasa. Karena orang pengen dimakamno cedak Mbah Sunan, pengen dimakamno cedak wali fulan, niku dalam rangka napa? Niki tidak sekedar dimakamkan orang wis jasad ya wis padha jasate ora, tapi bijiwari salihin niku wonten barokah. Oh, menane jeda wong saleh niku hatta jasadnya pun niki barokah. Insyaallah Allah nurunke keberkahan. Niki buktine Sayyidina Umar bin Khattab ngungseng banget, berkeinginan keras untuk bisa dimakamkan dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fayab'atsu mongkon nuli ngutus sinten Umar. Waladahu ing putrane Umar rupane Abdullah, rupane Abdullah bin Umar. Liyasta'zina supaya njaluk izin, supaya njaluk izin sinten Abdullah bin Umar as-Sayyidah Aisyah ing Sayyidah Aisyah fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono ad-dafnu biqarbi Rasulillah. Di Sayyidina Umar niki nalikane pun parek-parek wafat beliau ngutus putrane ke njaluk izin. Mergane niku kan hujratu napa Aisyah. Dados niku asalipun niku kamaripun Sayyidah Aisyah kalih Rasulullah. Terus ukurane nggih alit niku dibagi kalih, sing siji kamaripun Sayyidina Ali kalih Sayyidah Fatimah, ingkang setunggal kamaripun Sayyidah Aisyah kalih Rasulullah. Bareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedo, Sayyidah Aisyah nggih tileme teng sampinge makam Rasulullah. Wong niku sak kamar. Bareng ngoten Abu Bakar abahe sedo nggih dimakamke teng mriku. Sayyidah Aisyah tetep teng kamar niku. Mergane kan Abu Bakar nggih abahe mahram mboten napa-napa. Nah, ketika ini Umar bin Khattab nyuwun izin. Niki kan aslinipun Sayyidah Aisyah niku pun ngincer panggonan niku arep dinggoni. Wa idzan lan dumadaan Sayyidah Aisyah kelawan Sayyidah Aisyah tu'linu ngumumna sinten Sayyidah Aisyah yen anna ing satune Sayyidah Aisyah iku kanat ana sapa Sayyidah Aisyah turidu iku ngersakno sinten Sayyidah Aisyah ngersakno hadzal makana ing ikilah panggonan li nafsiha kedue awak dhewe Sayyidah Aisyah. Mergane kamare niku alit. Dadi panggonan iku garis setunggal tok. Mpun wonten Rasulullah, mpun wonten Abu Bakar, garis sak makom tok. Sayyidah Aisyah niku asline pengen teng mriku. Bareng Sayyidina Umar ngersake teng mriku, fataqulu nuli ngendika sinten Sayyidah Aisyah, kuntu ana sapa ingsun janjane ngoten. Uridu ngarepno sapa ingsun hu ing hadzal makan li nafsi kanggo awakku dhewe. Janjane ngono aku pengen dimakamke ning kene. Tapi berhubung Sayyidina Umar ingkang nyuwun wala usirannahu lan yakti temen diseake sapa ingsun hu ing Sayyidina Umar ala nafsi ing atase awak dhewe ingsun. Wes nak Sayyidina Umar sing nyuwun tak disekno Sayyidina Umar. Ngalah aku ngamaten. Fa yadhabun li lunga kesah sinten Abdullah. Sapa sinten Sayyidina Abdullah? Wangsul.
wa yubashiru lan aweh kabar gembira sinten Sayyidina Abdullah abahu ing ramane Abdullah bihadhil bisharati kelawan ikilah bebungah al-azimati kang agung bareng tok kabar ngono sumeneng mulih dikandhakna bae oleh kale Sayyidah Aisyah nah panggonan iku disuwun Sayyidina Umar wa idzan lan tumadaan bi Umar lan Sayyidina Umar iku yaqulu ngendika sinten Umar alhamdulillah ma kana syai'un ahammu ilayya min zalik alhamdulillah sakabehane puji kula lillahi kagungane Gusti Allah ma kana ora ana apa syai'un suwi-suwi iku ahamma luwih penting ilayya mungguhe ingsun min zalika saking mengkono-mengkono ayyut fana bi qurbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wangzur lan ingano sapa sira tafsilal qissati ing rinciane cerita fil Bukhari ing dalam kitab Bukhari. No. Sayyidina Umar sampai ngendika ora ono sesuatu yang lebih penting daripada hal ini, yaitu saya bisa dimakamkan di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho nek didelok kenapa kok sampai rebutan? Kasarane Sayyidah Aisyah yo pengin banget dimakamkan di samping Rasulullah. Sayyidina Umar yo pengin banget dimakamkan di samping Rasulullah karena ini Rasulullah mesti ada keberkahannya. Tanah yang ditempati oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menikah menjadi khairul biqa fil ardi. Bagus-bagusnya tempat di bumi karena dhamma jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena disitulah jasad Nabi disemayamkan. Mulane niki yang membuktikan bahwasanya at-tabarruk bis-shalihin niku wonten. Sayyidina Umar mangan pengin ngalap berkah dimakamke teng jandinge Kanjeng Nabi. Lah mulane wonten ngalap berkah di makam kene sandinge kiai, sandinge tiang saleh, sandinge wali niku wonten asare, wonten pengaruhe, tidak sekedar napa makam. Walaupun jasad tapi jasadus salihin, jasadul anbiya beda kalih jasad-jasad sing biasa. Fama mongko utawi apa iku makna hadzal harsi, maknane ikilah ngungseng keinginan yang kuat min Umar sang Sayyidina Umar wa min Aisyah lan sang Sayyidah Aisyah. Kenapa Umar dan Aisyah ini pengen banget dimakamkan di samping Rasulullah? Kalau tidak ada pengen mendapatkan berkah dari Allah melalui Rasulullah. Walima dalan krana apa kana ana apa dafnu adafnu nyareake bi qurbi Rasulillah kelawan dalam parke Rasulullah iku aham musya'in ik aham masyain ku dadi luweh penting-pentinge perkara wa ahabba syain lan luweh kademen-demenine perkara ila Umar maring Sayyidina Umar laisa ora ana iku lidzalika kaduwe mengkono-mengkono aham masyain wa ahabba syain ila Umar apa tafsirun tafsir illa tawassul kecoba tawassul bin nabi kelawan Kanjeng Nabi tidak bisa diterjemahkan kecuali dalam rangka itu adalah bertawassul dengan Kanjeng Nabi ba'da wafatihi sabadane sedone Kanjeng Nabi wattabarruka lan ngalap berkah bil qurbi kelawan parek minhu saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lho, kenapa Sayyidina Umar kok pengin banget, Sayyidah Aisyah pengin banget di makamno cedake Kanjeng Nabi? Niku bisa kita terjemahkan tiada lain itu adalah punya keinginan untuk bertawassul lan tabarruk ngalap berkah cedak karo makome Kanjeng Nabi. Wong cedak makome salihin mohon berkah pun kuatahe ngoten. Tiap dino ana tasbih, tiap dino wonten tahlil, tiap dino melu kecipratan. Coba sing teng makome Mbah Sunan Kalijaga sekitare. Tiap dino melu entuk gerojokane rahmat. Meluntuk zikiran tasbih, meluntuk wacan Quran. Loh iki jiwa rusa salihin. Wa hadhihi. Nah niki membuktikan at-tabarruk niku sudah ada sejak para sahabat. Makanya nak dikatakan tabarruk itu enggak dilakukan para sahabat, bukti nih Sayyidina Umar apa enggak tabarruk wong pengin dimakamno cedake Kanjeng Nabi. Nah niki bukti yang kuat kalau kita berziarah ke makam sholihin itu tidak hanya sekedar tazakkurul maut. Nah kita tujuannya kenapa kita berziarah kubur kan diantaranya adalah untuk tazakkur kematian supaya kita eling
kepada kematian. Semakin banyak orang ke rumah sakit, dia semakin akan mensyukuri nikmatnya kesehatan. Semakin banyak orang melihat kuburan, semakin banyak dia akan mengingat kepada kematian. Tapi nak ziarah kuburan sholihin tidak sekedar mengingat kematian, tapi kita ada tujuan lain, at-tabarruk. Oh, kita ini kok. Nak podo-podo hanya mengingat kematian, orang ono bedane kok kuburan sholihin karo kuburan biasa. Nak mengingat kematian kuburan Cina ya ora apa-apa. Diparani ning kuburan Cina terus ngeleng-ngeleng, wah bakal menungso ya tetap mati, apik sugih apik piye tetap mati. Lho kuburan Cina ya iso nak tadzakurul maut. Hanya sekedar mengingat kematian. Tapi nak lit tabarruk, kita harus mendatangi kuburan-kuburan orang-orang saleh. Nah niki. Niki bukti dalil nak tabarruk niku wonten. Wa hadhihi utawi iki-iki Ummu Sulaimin rupane Ummu Sulaim iku taqta'u nugel sinten Ummu Sulaim famal girbati ing cangkeme gribo. Gribo itu tempat air. Tempat air tapi koyo ana cucuke ngono kuwi. Terbuat dari apa? Kulit. Tapi ambune dak enak niku. Kula nate jajal arep ngombe lewat girbah niku. Arep kan terus wonten, tapi mboten betah kula. Nah, atom ini kan dak mambu. Gelas ya ora mambu, tapi niku mambune kulit niku terus wonten. Sing gadah niku orang-orang Badui. Sing wong modern dak mboten gadah. Kula nate jajal pengen ngombe dak kuat ambune, mutah mon. Allati kang syariba kang ngunjuk minha sange allati sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi katanya ada jenis-jenis girbah yang memang tidak bau sama sekali. Yang wis disuamak resik orang mambu. Tapi kalau tahun jajal ngene wong Badui niku terus mambu. Kanjeng Nabi nate nginum niku pucuk girbahe dipotong kalih Ummu Sulaim. Ya kulo ngendika sinten Anasun Sayyidina Anas bahwa mongko taifamul girbah iku indana ana ing dalam sanding kita sampai disimpan kalih Ummu Sulaim. Ummu Sulaim mboten-mboten disimpan kalih Sayyidina Anas. Oh, niki nak cara wong Jawa diarani napa? Jimat. Ora kabeh jimat iku langsung kufur syirik, tergantung keyakinan dan i'tiqad dan keimanan ki. Kita tidak meyakini apapun duwe akeh dikeki karo Mbah Yai sapa. Yo dienggo dikeki akeh, nggih to? Tapi enggak pernah kita meyakini nak akeh iku ya dur wayang fa. Akeh iku ora iso mbahayani, ora iso manfaat. Hati sing iso yaudur yang fa Allah Subhanahu wa taala. Oh, nak niate ngene kan mboten masalah. Kita dikei sorban karo kiai ya disimpen tinggu. Lho niki nak corong Jawa kan diarani napa? Jimat. Lah nak cara mereka minhum langsung dikebiau ya haram syirik kan ngoten. Padahal kita sudah tahu sing jenenge wong mukmin mesti meyakini sesuatu sing mandharati sing manfaati satu-satunya berasal dari Allah Subhanahu wa taala. Iki buktine ngene disimpen. Apa sahabat Anas terus meyakini sing macam-macam kan mboten. Hanya litabarruk. Wa haula'i sahabatu ta mengko-mengko para sahabat iku yatasabaquna padha cepet-cepetan sapa sahabat. Li akhdi sya'ratin maring jupuk rambut wahidatin kang siji min sya'ri ra'sihi saking rekmone mustakane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi potong lamahalaka semangsane motong sinten Kanjeng Nabi hu ing sya'ri. Kanjeng Nabi potong dikerebutan. Bahkan termasuk sing tok rambute Kanjeng Nabi sinten Sayyidina Khalid bin Walid. Tinggal dok ketune kapan perang mesti digowo. Sampai Khalid bin Walid udah tahu kalah perang. Do pernah satu ketika niku ketune tibo, pecine niku tibo dalam satu peperangan berperang niku kuantane kon golei padahal ketues elek gampangane. Do nopo toh jenengan kok sampai ketu mau digolei sampai bebek ngoten niku. Ora masalah ketune tapi masalah rambute Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ada di peci itu. Sayyidina Khalid bin Walid kan luar biasa. Yang pernah satu ketika perang melawan wong Romawi. Itu mereka semuanya memakai
tameng besi. Kan kira-kira nak besi ditek apa dijemparing ya mendadi pedang ya mendat besi kabeh tamenge. Itu pernah satu kesulitan yang bisa mengalahkan satu-satunya muncul idenya adalah Khalid bin Walid. Kena diserang go tombak, go jemparing, go pedang, wong besi kabeh. Baju besi, kepala napa dilapisi besi. Sing ning film-film ngoten niku. Lah terus piye carane nyubles iki kan ngono. Akhirnya napa? Udah, tunggu kita akan serang mereka di tengah panasnya matahari. Besi kan kalah karo panas. Begitu matahari menyengat panas, wah, itu kan langsung diserang. Ya mungkin mereka juga kepanasan, akhirnya kan mungkin dilepas. Lalu niku idenya muncul saking Khalid bin Walid, beliau sangat mendambakan mati syahid di medan perang. Tapi akhirnya beliau meninggal tidak di medan perang. Saniki Khalid bin Walid makamipun mboten lepat teng Suria. Wa hadhihi Asma binti Abi Bakr. Utawi iki rupane Asma binti Abi Bakr. Iku tahtafizu nyimpen sinten Asma binti Abi Bakr bi jubbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kelawan jubahe Rasulullah wa taqulu lan ngendika sinten Asma fanahnu naghsilu wa mongko utawi kita iku naghsilu ngebyur sapa kita ha ing jubah lil mardha kedhewe wong sing napa lara nastashfi amrih obat sapa kita biha kelawan jubah. Terus ana wong lara dikomno jubah niku banyune diombeke banyune gedhos lho niki tabarruk bi jubati rasul lillah sing lakoni sing Asma Sayyidah Asma sahabiah sahabat perempuan kok diarani sahabat orang lakoni tabarruk sahabat kabeh tabarruk dumateng asar Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa hadza mongko utawi iki wa hadza lan iki wa hadza rupane khata wa hadza utawi iki khatamu Rasulillah rupane cincine Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iku yahtafizu nyimpen bi kelawan khatam ba'dahu ing dalam sause Rasulullah sinten Abu Bakar Abu Bakrin radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Bakar sedo wa Umar disimpen kali Sayyidina Umar. Sayyidina Umar sedo cincine diwarisno Sayyidina Utsman wa Utsman. Bareng ngoten ketika zaman Sayyidina Utsman digawe linggih-linggih ning pinggire sumur cincine napa tiba kecemplung. Makanya sampai saat ini sumuran itu disebut dengan biru khotam. Sumur cincin karena di situ jatuh cincin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku lokasinya teng sekitar daerah yang namanya Kuba. Tapi sudah tidak diketahui posisinya. Mungkin nak ning Indonesia jadi buru digoleki bekasé ning ndi. Yo. Tapi wong mereka kan ora pati perhatian kalih ngoten niku. Wah, nak ning Indonesia itu barang sangat-sangat berharga. Yo. Bisa nilainya triliunan niku. Cincinnya Kanjeng Nabi orang luar biasa bi. Bareng Sayyidina Umar kecemplung, ya wes sejak itu muncul banyak fitnah. Terus Sayyidina Ali, wah fitnah semakin kuatah. Thumma yaskutu nuli ceblok atau tiba apa khotam minhu sangi Sayyidina Utsman fil bi'ri yang dalam sumur hatta soro sehingga dadi apa al-bi'ru sumuriku ma'rufan dikenal bihi kelawan khotam. Fayuqalu mongkoten ucapno lahu maring bi'ru ilal yaumi maring dina iki diucapno bi'ril khatim rupane bi'ril khatim sumur bi'ril khatam rupane sumur cincin. Jadi sampai saat ini disebut bi'rul khatam karena cinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terjatuh di situ. Qala al-muallif rahimahullah at-tawassul utawi iki ku tawassul sapa sing njaba monggo mlebet at-tawassul utawi iki ku tawassul bi qabrin nabi kelawan kuburane kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam
ba'da wafatihi, dalam sausai sedone Kanjeng Nabi. Bukan hanya asarnya Nabi, bahkan kuburane Kanjeng Nabi. Niki bukan Kanjeng Nabi nggih, tawasul kan kuburane mawon didamel tawasul. Napa malah Kanjeng Nabi? Jelas isone dikaya tawasul. Kudune mantep. Qala ngendika sinten Imam Al-Hafidz Ad-Darimi fi kitabih. Ing dalam kitabe As-Sunan, Sunan Ad-Darimi. Syekh Imam Darimi kada kitab namanya Sunan Ad-Darimi. Babu ma akrama Allah ma akrama Allahu nabiyahu ba'da mautih. Bab nerangno perkara akrama kang mulia ana sinten Allah Taala nabiyahu ing nabi Allah Subhanahu wa taala sallallahu alaihi wasallam ba'da mautih sabadane sedone Kanjeng Nabi. Haddatsana Abu Nu'man, haddatsana Umar ibn Malik al-Bakri, haddatsana Abu al-Jawza Aus bin Abdullah qala qahitan niku kekeringan atau paceklik. Biasanya nak paceklik niku sebabnya napa? Kekeringan. Sapa ahlul Madinah di ahli Madinah. Qahtan kelawan kekeringan syadidan kang banget. Fasyakau mongko padha wadul sapa para sahabat ila Aisyah tamaring Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Ketika Madinah terjadi kekeringan panjang, mereka melapor pada Ummul Mukminin Sayyidah Aisyah. Faqalat nuli ngendika sinten Sayyidah Aisyah, "Ungzuru ningalana sapa sira kuburan Nabi ing kuburane Kanjeng Nabi." Faj'alu mongko ndadekno sapa sira kabeh minhu saking kuburan Nabi kawan eng bolongan ilas sama imaring langit hatta la yakuna sing ora ana iku bainahu antarane kawan wa bainas samai lan antarane langit apa sakfun apa payon. Dados kon bolongi kuburane Kanjeng Nabi bareng lapor teng Sayyidah Aisyah, kuburane Kanjeng Nabi kon ngei bolongan terus payone dhuwur yo ken buka. Jadi tidak ada penghalang antara bolongan wau kalih langit. Niki sing nyaranke sinten Sayyidah Aisyah, sahabat. Niki tawasul bi qabrin Nabi. Mulane kita ziarah niku tidak hanya tazakkurul maut, tapi litabarruk pindah malih nak ziaratu salihin. Niki tawasule malah kelawan kuburane Kanjeng Nabi. Qala ngendika sinten rawi rawine sinten niku Abdul Jauza. Qala ngendika Abdul Jauza, qahita ahlul Madinah niku Bang. Qala ngendika sinten Abdul Jauza, fa fa'alu mongko padha nglakoni sapa sahabat, famutirna mongko den paringi udan sapa kita matoron kelawan udan hatta nabata sehingga tukul opal usbu pira-pira rerumputan wasaminat lan lemu opal ibilu onto hatta tafat takat sampai-sampai mekar. Tafat takat niku pecah atau mekar awake onto niku wow minasyahmi saking napa gajih saking lemu ni. Fasumia mongko den arani apa tahun iku diarani amal fathi eng tahun pecah atau tahun mekar. Lho niki tawasul kelawan kuburane Kanjeng Nabi. Niki mboten tawasul kali Kanjeng Nabi, apa meneh tawasul kali Kanjeng Nabi. Kuburane Kanjeng Nabi kon bolongi terus atape kon buka. Lho niki tawasule ngoten terus dikai udan. Wa makna niki teng Sunan Ad-Darimi juz 1 shahifah 43. Wa makna kawan wahia utai kawan iku jamu kuwaten jamaiku wah aina fizatin tegese artine jendela. Berani Kanjeng Nabi kon ngai bolongan kaya jendela. Fa hadza mongko utawi iki iku tawassulun tawassul bi qabrihi kelawan kuburane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. La min haitsu kaunihi ora saking sekirane anane kuburan iku qabron kuburan. Tidak memandang itu hanya sekedar kuburan, bal min haitsu kaunihi balik saking sekirane anane kubron iku dhamma
ngumpulake apa kubron jasad asyrafil makhlukin ing jasate mulya-mulyane pira-pira makhluk. Tidak dipandang itu kuburnya, tapi dia yang menaungi atau menjadi tempat jasad orang yang paling mulia. Wa habibi rabbil alamin, wa habibi rabbil alamin, dan kekasih pangerane wong alam. Fata syarrafa mongko dadi mulya apa kubru, oh, kuburannya dadi mulya, bihadihil mujawarati kelawan ikilah tetanggan, tetanggan kelawan kanjeng Nabi al-azimati kang agung. Wastahakka lan ngahai berhak apa al-kubru, kubur tadi berhak tilkal mangkobah ing mengkono-mengkono pangkat al-karimata kang mulya. Ini luar biasa. At-tawassul biqabril Nabi. Pokoknya ini dalil sekuat. Nah, macam-macam ngingkari ziarah kubur, ngingkari tawasul, ngingkari tabarruk, dengan kantun buka kitab menika. Teng kitab mafahim nggih wonten. Kitab mafahim. Teng niki disebutke juga. Wa qala lan ngendika sinten Al-Hafidz Abu Bakrin Al-Hait Al-Baihaqi. Akhbarana Abu Nasr bin Qatadah nyeritani na ing kita sinten Abu Nasr bin Qatadah. Wa Abu Bakrin Al-Farisi qala ngendika sinten karone Abu Nasr lan Abu Bakr. Haddatsana nyeritani hadis nang kita sinten Abu Umar bin Matar. Haddatsana Ibrahim bin Ali Az-Zahli. Haddatsana Yahya bin Yahya, haddatsana Abu Muawiyah al-A'mash, an-Nabi Shallallahu alaihi wasallam Malik, qala ngendika sinten Malik. Asaba mekenani annas ing menungso apa qahtun? Apa qahtun? Apa kekeringan? Ketiga, fi zamani Umar bin al-Khattab, ing dalam zaman Umar bin Khattab. Zamane Sayyidah Aisyah niki wonten cerita ngoten. Dan niki zamane Sayyidah Umar nggih wonten kejadian kekeringan yang luar biasa sampai dadi paceklik. Faja'a mongko teka sapa rajulun wong lanang ila qabrin Nabi maring kuburan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala nuli ngendika sapa rajul langsung teka ziarah ning kuburan Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi mbon sedo, tapi diomongi ya Rasulullah. Duh Rasulullah, istaski nyuwuna siraman sinten panjenengan li ummatika, nyuwuna udan panjenengan li ummatika kagem umat panjenengan. Fa innahum karena satemene ummatuka qad halaku, teman-teman padha rusak saking keringe sinten ummatuka. Fa ata mongko teko ing rajul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manami ing dalem mimpi. Bengine wong mau langsung diipeni. Faqala nuli ngendika, "Iti Umar, nekanono sapa sira Umar ing Umar, faqra mongko nyampekno sapa sira ku ing Umar minni saking ingsun assalamu ing salam." Wa akhbir lan ngabarana sapa sira hum ing ummat hu ing kaum yen annahum ing satemene kaum iku musqauna diparingi udan sapa kaum. Langsung bengine diimpeni karo Kanjeng Nabi, sampaikan salamku kepada Umar dan kabarkan kepada kaumnya bahwasanya akan diberikan hujan. Ini kan luar biasa. Di zaman riyin ku langsung tembus. Ngipi langsung tembus, ziarah tawasul langsung tembus. Zaman-zaman Kanjeng Nabi omne sahabat sampai ana sing doroh malaikat. Malaikat itu munggah mudun langit itu wis biasa. Sahabat doroh malaikat itu nggih kathah. Wa kullan ngucap sapa sira lahu maring Umar, alaika bil kaisil kaisi. Alaika netepono sapa sira Umar niki wasiate Kanjeng Nabi melalui tiang wau, bil kaisil kaisi kelawan nemen-nemeni ing dalem ngladeni umat. Gimana nih, alaika bil ijtihadi bisa'yi fi khidmatil ummah. Alaika netepono sapa sira Umar bil kaisil kaisi kelawan nemen-nemeni ngelayani umat, kelawan tenan, kelawan temenanan ngelayani umat. Mana nih ngoten bil kaisil kaisi. Fa'ata mongko teko sapa ar-rajul wong lanang, fa akhbaru mongko nyeritake sinten ar-rajul Umar ing Sayyidina Umar. Faqala mongko ngendika sinten Sayyidina Umar berarti kandani ngoten kowe entuk wasiat kok Kanjeng Nabi, pokoknya kowe kon temenanan dalam melayani umat. Sebab niki Amirul Mukminin Sayyidina Umar ngendika, ya Rabbi duh pangeran ingsun, ma'alu ora pepeko sapa ingsun illa ma ajastu, kejaba perkara ajastu kang
apes sapa ingsun. Kula selalu berusaha untuk melayani umat kecuali perkara yang saya memang tidak mampu. Ma'ajastu anhu saking ma. Ai sa'afalu ma fi wus'i fi khidmatil ummah. Ya Allah, kula bakal ngelampahi nopo sing kula mampu kangge melayani umat. Niki Sayyidina Umar. Wa hadza utaikah ikilah sanad iku isnadun sanad sahihun kang sahih. Kada kaya mengkona keterangan kolangan dikasih Al-Hafidh Ibnu Katsir fil Bidayah dalam kitab Al-Bidayah. Al-Bidayah wa Nihayah. Juz 1 Shahifah 91 fi hawadithi sanati 18 yang dalam biro-biro kejadian tahun 18. Rawang riwayatake warwa lan riwayatake sinten Ibnu Abi Syaibah bi isnadin kelawan sanad sahihin kang sahih min riwayat Abi Shalih As-Samman an Malik Ad-Dari wa kana lan ana sapa Malik Ad-Dari iku khazina Umar iku pengawale Sayyidina Umar khazin iku napa bendaharane Sayyidina Umar khazin iku bendaharane haris niku pengawal khazina Umar niku khazin buatan hazin ya. Nah, hazin itu susah. Nah, khazin itu nama bendahara. Tapi biasanya tulisannya betongan ya. Apa? Gawa aja catat. Buka ya. Khazina Umar. Biasanya tulisannya gawa za'ya. Buka no kamus dulu. Khazin. Khazin bendahara bener. Wa kana lan anten santos sinten Malik Ad-Dari khazina Umar bendaharane Sayyidina Umar. Qala ngendika sinten Malik Ad-Dari. Asaba mekenani ana sing menungso pokoh ton kekeringan fi zamani Umar ing dalam zamane Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. Faja'a mangko teko sinten rajulun wong lanang ila kubri Nabi maring kuburane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala nuli ngendika sapa rajul ya Rasulullah istasqi mungkin jalu ake udan panjangan li ummatika fa innahum krono satamne ummatuka iku qad halaku teman-teman rusak sapa ummatuka fa utia mongko den tekani sapa rajulu wong lanang mau fil manam ing dalem tileme faqila mongko den ngendika ake lagu maring ar-rajul ikti Umar al hadis ai atmimil hadis nyempurnano sapa sura al hadis ing hadis ceritane sami kare wau wa qad rawang lan teman-teman riwayat sapa Saifun Saif fil Futuh ing dalam Al Futuh annallazi sa temene annallazi fil manamil mazkur sa temene wong lanang fil manami ing dalam ipen al mazkuri kang den sebut dadi wong lanang mau ki sapa. Wa ya allazi fil manam iku Bilal ibn al Harith al Muzani ahadus sahabati salah sijine sahabat bukan teng hadise rajul-rajul ngoten. Qala kandika sidin Ibnu Hajar isnadu daisan bi hadis iku sahihun sahih intaha Fathul Bari juz 2 shahifah 415. Tu bagi mriki wallahu taala a'lam bissawab.